jabang bayi lagi wis. Apa lo Mas? Lah ora umum lho. Adus ket bar beduk lho ngantek iki lagi mentasi jane nyapa lho ning jeding. Orang manggil lama sedikit aja udah protes lo sampean nih. Tak omongi ya, Dik. Aja suwi-suwi lho ning jeding. Engko nek bedodok. Ya aku ya juga butuh cukur-cukur juga toh. Lah ben apa tak dicukur barang iki? Oh biar apa? Biar kamu biak itu nanti nggak kangelan. Mbok ora usah dicukur to, Dik. Nek dicukuri malah ketok ngowoh. Anjay. Ini parah. Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Mas sama aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa nih? Gak ngerti rumah sama aku. Hah? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Anjay. Ini parahnya. Ini parahnya. Mbak, Dalem. sampean apa gak duwe cita-cita to? Masang meteran listrik ning dalane anak ben padang. Dalan anak, dalan bayi to. Alah yo padha ae lho. Mbok pasang listrik. Lah iya ben genah. Kowe aja ngetokno nek kurang pro, ora matoh kowe dadi wong lanang. Tuku anggur ning Kalimantan daripada manukmu nganggur kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok trimo mbok nggo dolanan. Korea delokok jaran. Jarene wong-wong iki kok anu to, apa iki wong wedok gak oleh rapi karo wong sak kampung to? Iya, gak oleh. Lah saiki lho siji wis peridane sak kampung. Wong wedok ra duwe wong sak kampung ya bolongane ledeh lah. Bejan ra iso mikir apa piye. Siji lho peri. Wong sak kampung kok yo udal-udal suwek kabeh. Ya berarti kan ya bener, gak oleh rapi karo wong sak kampung. Ya gak oleh lek siji kampung. Siji wong siji sak kampung. Sing bener ki sakjane piye? Lah iya sing bener iki piye? Aku ki takok, gitu. Pokoke siji lah, siji. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak wong teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lho aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak mono. Lah tarah rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu to tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kuluna nginceng iki. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek dadak njaluk putus lho. Lho ki ra manah berarti pasarmu iki. Lah iya, padahal kuwi lho benih